Halo. Ah, intinya. Walah, penak. Nah, iya men ora, Bang. Ya mene kok wis dal ngopi. Rene ndi? Warung kopi. Wah, tenan po ora nyo kowe iki? Duh, lah iki aku cek ngarit e. Iya, iya to percaya aku. Dia jajal deloki kirimi fotone kae boleh. Ya, ya tenan to ora kowe iki iso. Bayu mau wening. Halo, nyo, bakule kok mau wening. Yo. Yo wes, enteni ya. Tak salin. Aduh, teni kono ya. Ya, bedal. Tapi gue ora usah kondo bojoku lho ya. Alah wis tong aku tak kondo dhewe. Ya, oke. Oke. Alah ini gak dibodali repot iki. Ah.